Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Fadilatul Karim, Akhinal Karim, Ibnul Karim, Kiai Haji Ihsanuddin Abdan atallallahu umrah, panjenenganipun Bapak Kiai Hanifuddin saking Ambarawa ingkang mugia dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Nur Salim saking Dompelan, ugi panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mahrus Dimyati, mugia dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, lan kiai-kiai lintunipun ingkang boten kula sepat, mugia sedaya kiai kula wau paringana berkah lan manfaat. Para bapak, para ibu ingkang minulya sedaya, kawula wonten ing mriki kajibah manakib maksudipun nerangaken sejarahipun Mbah Kiai Abdan. Kamangka kula piyambah kaliyan panjenenganipun Mbah Kiai Abdan menika dereng patesna ngertos istilahipun kirang jelas. Mila sing penting kula nerangake hal rumiyin nggih. Saben taun panjenenganipun Mbah Kiai Abdan dipun haoli. Haul iku janjane nek cara hukum piye, haul iku saka kata-kata halaya hulu haulun, mendak. Nek cara Jawa niku mendak utawa kirim leluhur mendak taun. Kiai dihauli, wali-wali dihauli, nek nabi ora dihauli. Beda. Nabi diperengeti, wali-wali, kiai-kiai dihauli. Lapa bedane? Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku diperengeti mergo nabi kita menika jelas wis husnul khotimah, wis ra duweni dosa. Mila ora perlu dihauli. Nabi diperengeti mergo jelas husnul khotimah, ora duweni dosa. Sing dihauli ku sing wong-wong sing isih do duweni dosa. Kaya dene para kiai, para wali sing saliyane ambiya mursalin nika isih duweni dosa. Kiai duweni dosa. Mila dipun hauli. Dihauli ku terus dikirim Fatihah, kirim. Dadi haul menika tujuanipun nyuwun kengapura dateng tiyang ingkang dipun hauli. Mila nek nabi diperengeti, nek kiai dihauli, paham nggih? Dadi tujuan haul iku njaluke ngapura karo wong sing dihauli, pindhone mengungkap biografinya, sejarah-sejarah sing apik. Lah terus terang kula niki kaliyan panjenenganipun Mbah Kiai Abdan dari rapate ngerti. Nah, kula kon manakib pun rangke sejarah yang rapati ngerti terus terang kemauan kula nggih rumiyin alitipun nggih sak sampunipun kula kalian mbah kula pun sedo kula kalih Mas Ihsan, Mas Rahmatullah, niki dadi siji turu glimpang glimpung dadi siji teng kamar niku nggih ngertos kalih Mbah Kiai Abdan anjuk kaya ngopo sifat-sifat Mbah Kiai Abdan menika seorang ulama sing tegas dan disiplin. Sang ngertos kula niku. Lah, wis sepuh disiplin. Tegas. Dadi nek ana wong laku barang sing ora becik niku langsung marah. Nek cara saniki langsung nyeneni ngoten nek cara saniki. Dadi Mbah Kiai Abdan niku jaman kula alit niku ora ana ora ngaji niku
nalika jaman semanten Mbah Kiai Abdan Mucal ingkang ngawas sederek masyarakat Kuaripan hampir sedaya ngawas menika nek ana wong sing ora ngaji ora seneng Mbah Kiai menika soalé pancen wong sepuh tegas disiplin niku sak ngertos kula ngaten menika mugi-mugi kados kula panjenengan sedaya waget nyontok dateng panjenenganipun Mbah Kiai Abdan tegas dan disiplin niku sing paling pokok. Lajeng terasipun mengenai masalah haul. Kiai kok dihaul iki sajane njur kepiye ya kena-kena wae. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuru syuhada'a Uhudin kulla haulin au kama qol. Hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ziarah dateng syuhada Uhud kula yaum ikula haulin. Lah hadis menika mboten kena kanggo dasar haul sebab kula yaumin kula haulin menika sing dikarepake qodiyah qodiyah juz'iyah. Dadi yazuru syuhada Uhudin kula haulin ay badok haulin. Dadi qodiyah juz'iyah maksudnya kulun nganggo mano majmuk majmuk nganggo mano ba'dun dadi ay ba'dok haulin. Padahal ini di rebuk suwe-suwe ndak malah ora apik. Sing penting haul niku teko apik menawa mawon nggih. Nek terangke ngon juz'iyah juz'iyah ora ana pambane ra ngerti sampean. Aku sok ming kalengan nang pondok mawon dadi ini. Iki nek cara nang pondok ngoten niku cara umum wis teko haul apik menawa mawon nggih. Dadi ngoten niku sing gampang. Anjir dasare apa? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ra'ahul muslimun hasanan fa wa indallahi hasanun. Apa wae sing dilihat oleh para ulama itu baik menurut Allah baik. Ma ra'ahul muslimun hasanan fa wa indallahi hasanun. Apa wae sing dilihat dening para ulama kok bagus, ayo bagus mungke agama mungke Gusti Allah. Haul menika ora kok janjane njok dimeni sunat ya ora sing pas iku janjane ya tatawu. Mergo nek sunat ki nek cara nanggon usul fikih diperinci. Sunat ki nek Nabi nglakoni terus sak waras manggo nanggon usul fikih barang kok mrewen-mrewen mawon. Wis ora usah suwe-suwe mangke entos mawon mati mawon nggih. Kula niku wong nggih rada murus. Nggih rapate kepenak niki wau. Dadi niki kula tak medhun sik nggih. Ibu-ibu, bapak-bapak, biyen kesik nika tansah wonten Mbak Kiai Hanifuddin saking Ambarawa nggih. Kula tak medhun, tak ngrungokke sik, sampean kok ora kena lunga. Pun nek lunga tak sembelih ngono wae. Wis pun ngeten mawon kula nggih sedaya panjenengan ngapunten, muga-muga diparingi berkah sedaya. Mbah Kiai Abdan dipun ngapura dosane sedaya masyarakat Koripan lan sekitaripun muga-muga diparingi ana tentrem kabeh sing do rawuh muga-muga panjang umur sing berkah manfaat. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayuna Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ila asma'in wa la hawla wa la quwata illa billahil alil azim. Wa rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratul afadhil, para alim, para kiai, wabil akhas, ahlul karim. Haji Abdul Mukti, matallah hayatahu bi sihatin wa afiyah. Wadamallahu izzahu fid dunya wal akhirah. Kiai Haji Hanifuddin saking Mbah Ambarawa
Kiai-kiai Lintu, wonten Kiai Haji Mahrus Dimyati, Kiai Zainuddin, sedaya ingkang kita mulyakaken lan mugi-mugi mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Bapak Kepala Desa, Pak Kadus, para anggota Desa Ndawung sedaya ingkang minulya. Alhamdulillah syukurillah monggo kita sareng-sareng njaluk sedaya Allah Subhanahu wa taala pindhal punika kita sareng-sareng nderekaken zikrul khalifun al-mahfurlah Sayyidina Walid bagi abdan ugi hal bihalal masyarakat kula ing koripan kula mugi-mugi kembal kita rawuh kita kacaret ewenipun amal-amal soleh amal ingkang berkat oleh dalipun Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Selawat, salam, mugi keaturakan kemanteng Nabi Agung Muhammad SAW yang tak sakit atau antantu muka syafaatipun para bapak para ibu kawo minangkani majlis saking keluarga ngaturkan gunung panuwun ingkang tampak umpami datang rahipun banyak sedoyo langlagong adik kula Kiai Haji Abdul Muti dengan sorawuh alhamdulillah paling penghentikan kemanteng banyak sedoyo kawo ucapkan insyaallah khairan kasiro matur sembah nulan sedoyo kekirangan sing arah punopo kimawon nyun gunung samudra pangsami mugi-mugi berkahipun Allah Subhanahu wa taala iwak kita sarang-sarang dek khalipun al-maghfurlah timbah kaya abdan Allah paling keberkahan dumateng kita panjenengan dibanding berkah rezekine berkah yuswane berkah putra wayai muga-muga putra wayai dadi putra wayai sing saleh lan salehah amin ya rabbal alamin. Kula mboten matur kathah-kathah kados dek Kiai Haji Atmoti kula wau saya pun malakim ni pakai si boti yang paling pengendikan saja. Ipanya pil alit gua ni gua pakai boti ni gua dah siji pil alit. Badan ni pun simbah Mustofa Sido, lajeng mbah bapak kulo nari datang Kiai Abdul Muti. Kowe arek melu abah mbarek arek sopo, cenderek pak gede pak gede bapak. Terus pil alit gua ni kan satu Sido gua pakai boti. Ngertos datang sifatipun almarhum bapak niku tegak tegas disiplin galak. Nono wong kok melanggar hukumnya Allah langsung ditegor. Wong sholat kok tumak nirap genep langsung pada marib aja do mulih dhisik. Ngoten. Wuruh bapak kok pirsa ana wong sholat itu tumak nirap bener mangki badhe marib bapak niku ngendika. Aja do mulih dhisik. Ning bapaknya ben sakit pidhot to mboten. Namo teko apa anane? Aja do mulih dhisik. Ampun kapan bapakmu aja mulih dhisik isrono wong sing wani sumiwit. Karena mung dingkluk aku salah apa? Aku salah apa? Lajeng bapak ngendika mboten kok ana wah mubeng mboten. Fulan kowe iki kelaru mau kurang tumani nae. Fulan kowe mau ruku ira bener langsung, Pak. Niku bapak ning jaman biyen saiki mun bahasa gedangku. Saiki digus dani wis benten mun benten samanipun sampun benten. Dadi alingsan ibnu zamanihi. Estu Pak niku. No malih bapak kok miyos saking dalem niki do lenggah teng rolaan bapak kok dodek mbok lapang pun gedebuk mlebu kabeh. Ora ono semani. Estu niku Pak biyen. Ning jaman biyen niku matur iki ngendikanipun Pak Kemuk tinggal wau tegasane disiplin almarhum bapak. Bapak kok nggak lawang ni lawang genel ni glek ngono wis wah bon. Gede cilik menang semebet ngono mawon masjid. Niki panjen kacemekate menika disiplin tegasipun almarhum. Disiplin hukum Allah taala disiplin tegas. Kamas kula ndereke kok ora nggo ketudukani. Kowe ora sah dadi seksi. Langsung Pak. Niku tegasipun Bapak dalam hukum Allah Subhanahu wa taala. Jangan biyen jangan radio. Radio banting, Pak. Dosa. Ning zaman niku matur zaman riyen saiki wis siji zamane. Gitu mun benten. Mengkulan meninggalkan ketika si almarhum atau si Pak Kiai Abdul Muti kalau bau ni Mbah Kiai ni disiplin tegas. Lan apa iso bapak ni ku dua tingkat sekolah.
nisbate ngaji niku, ngaji niku bapak slogan sapa mungkur Pak. Masih kitab dadap santri Mbah Kiai sing ngriki maca. Niku sing kula mboten saged. Sing iso niku Bapak Kiai Hamid niku saged. Kula mboten saged. Santri maca kitab niku dadap santri Mbah Kiai mas saya ngriki walian ngoten lho. Niku saged. Nek takripe meh koyo apal. Niku niku muga-muga putra wayahe do iso. Bawa banyak, kau bersakit. Es tu kau ngaku ni betul sakit. Nek kamas kau mas Kiai Haji Sirat ni kau sakit. Mungkin lagi murid tidak mengertos dibaca lagi. Kitab nama mawon, ono kitab Fathul Qori, Fathul Mu'in. Bos sambalan kitab, makai maca dadap santri, makai maca sekong riki, walian. Ni kau sah, sakit. Dah saya itu mesti kau dong alim kau baru mesti walian iso. Gitu, sudah pintar kau baru dah saya itu mesti walian dibalik kok. Dadap santrine sing macae saka kene. Mengko ora kok dadak tok gak takok. Maju langsung bismillahirrahmanirrahim pas. Niku Mbah Kiai. Hafizah Ibnu Mantri Kiat. Jawab niku ya. Kitabe mboten kathah bapak niku. Tapi nggih niku, Hafizah Kiat Fathul Qori meh kaya apal. Terus macake nggih gliding mawon bismillahirrahmanirrahim niku. Ai kowe mumuan ngadepe kadang tak kok tekan diwingi lho. Almarhum Mbak Lipat. Niku simbah. Lan malih Mbah Kiai ini ngemulang Jumiyah kepala pondok tak anyar bareng. Bareng ning mbiyen ning ngriyu ning ngamben nggo ontir, itu jaman-jaman ontir. Kepala pondok kabeh sah anyar macake Jumiyah sareng. Ora tau terang kok saiki ki bot wis kuat saiki kon ngapalke al kalam huwa lahul amru kamu fitumbon ning dialah Allah paling berkah yo saiki yo paham niku kok sing ora ngerti Pak iku sing ora ngerti sire niku pripun sing mboten manger ikulah ulama sepuh kok semekat duwi sir min asalillah nisbatin nek saiki terangake lafal iku ngene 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 tetek mengko to bapak bot nek bacake sudah dapake matane baca iki dapalke matane. Iki alhamdulillah rampung kitab matane kok ya paham iku berkah. Berkah iki. Ciru rahasianipun yang sepuh niku ada rahasia. Sir minallahi subhanahu wa ta'ala ingkang ora ngeruwong iso. Niku setah saking almarhum Mbah Kiai Abdan kula wau Mbah Kiai ingkang digaken disiplin tegas niku pancen estu. Sinten mau napa nang bulu senajan paling disetyani ning kok kleru riyen bendarane menjadi pas mujahid bapake mbai Kiai Munib kleru ditegur Pak mboten kok gandeng sedure utawa ponakane kok mboten langsung kowe iki kleru mujahid babagan niki mboten ning dilah sing teger ya ora serik niku sing angel Pak ora serik padahal Mas Mujahid itu kalau bapak wah sangat setia sangat baik Kiai Munif ning Mas Mujahid. Ning kleru babagan hukum kok kleru, langsung ning bapak negur. Mujahid kowe kleru. Mongke pun alhamdulillah niku lho. Angele ulama rumiyin kan semekat menika. Angel saiki do nyuntul kok angel, Pak. Aku kula muni ngono kok mesti do parani bendho. Niki bentenipun ulama rumiyin, muga-muga kita musuh iku oleh berkah ulama-ulama rumiyin. Nggih, iso nrusak tujuan ulama, ya iso jan sak derajat sak pangkate niku kowe Mbah Kiai Abdan ya ora iso. Nggih to? Mboten saged, mboten saged. Mun saestu mboten saged. Semoga-moga oleh berkah ulama-ulama sepuh, kita masyarakat masyarakat kulipan khususe masyarakat lingkungan dan sebagainya niku moga-moga oleh berkah ulama-ulama sepuh, dari ulama-ulama